Utayana dawuh ngene rupane dawuhe ba'dul hukama. Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Wong kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng binawa. Sing elek nak seneng julike ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man tesapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amila lan nglakoni sapa man naha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adila wa ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu krana sak teman sing arafa adila wa kot taroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhirnya musuhe ora nuntut wong mesti kae. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Ya aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Dadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Wis ngono tok, ana masalah makhluk-makhluk. Ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Mane masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, "Kowe apa noto omah?" Oh, pangerane direncana nang kanjur dunya kowe malah direncana noto. Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji lho nek ora usah dilakoni to. Lakoni harga bojomu. Ya wong sufi iku liwat ketemu kancane bangun omah. Takoki iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku donya ape dihancur kok malah kok. Nah nek sing urung di omah apik anggap ae sufi ya. Nah omahe kadung apik anggap ae kadung. Iki makom-makome wali-wali. Sing rasa melok-melok pokoke ngaji napa. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan. Ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qattarakal khusuma. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba. Wa man arafa dunya kariha. Man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wah iku sawali blas. Dunya paling nemen mboten duit kang pangkat, nak duit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah iku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling banter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sira saleh, paling banter ku wayo. Wayo ku nak diujar-ujari terus sese ya pegatan. Engko wayone pegatan. Nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran.
Nak partai wis bener ya keben. Nak aku ning kono rak nguyai segoro, tapi iki partai ra bener, butuh pembina. Ya aku iku. Wong mulai rubah. Wih, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Ya dia alasan wong bener ya mesti panggonane bener. Utak bolak wae kowe. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Kalau wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu jadi bolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya nyata anak santri nanti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok jadi pengurus wae, ngembaroboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu itu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai-sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek meninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai tungguan ibu rantok, naikin tuang malah perkara bisa. Ya jangan kritik uang, ya jangan rapi. Ngaji ini itu gampang ya, Pak. Penting umat rajelas itu. Mulanya kita di umat medit itu yang syukur, itu marai ikhlas. Itu umat lomo, itu marai tomat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu menunjukkan awang alim kerumat. Jadi delok APKP. Karena nak di umat medit alhamdulillah dadi anu keluar toma. Nak di umat lomo alhamdulillah mesti ternyata wong alim ya mesti ana sing kerumat. Ya nek semapa ngono wali ya. Tapi nak orang ngono ora usah daftar. Sabet apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Gila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Nangis wis. Ibu nak pengen ditinjau gendong, ora mau njuk nuntun, gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye ngapi ibu ajarane kanjeng. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Enak ketemu jaluk dungu. Dari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dia penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin.
Pangeran senengane iling-iling anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ku pangeran. Lha kok kula barang iku salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaliki tanggung jawab pangeran iku gara-gara kowe dongane sugih saiki katut kowe doa. Iku salah kan. Ane kula seneng nak ra mandi. Mesti over nak mandi sugih over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wonge iku matane biru. Pokoke disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud At-Turmusi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah, jadi itu memang ada aturan. Seorang usah mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil ala. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue-kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik kue keliru menaik mati. Tapi orang balik ais dan muka uni-uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi kita apa? Intaqala ila rafiqil ala. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit. Fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa, wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani. Lani bahasane napa? Taqala ila rafiqillah. Utawa wafat, wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni itu wis sesuai waktu. Lani darane wong mati itu tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Nah, ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti. Malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi lucunya nak niru wong alim jaga pelete. Tak baleni ya. Nak iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh itu ibadah. Mesti nek nak niru nak alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil ala. Kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek e. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku kowe kualat ngawur. Bocah kok aja. Ini kabeh kok aturan bocah kok. Bocah ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep
Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri. Nabi yang melarang lah taqumu kama taqumu la ajim. Mungkin nak ketemu aku jangan ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetap. Khususnya Nabi yang kaku hati ngeloroi, sesuai di barno. Nah ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu Qaidah usul fikih mengatakan imtithalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yo bangun gitu hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, utawa mau yo dilo, bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Bebo tok wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi. Jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam mana? Kula nu kecewa mbek tiang niku. Nak teng ngarepe jenengan ndi lho. Ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Maksudnya ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut. Ning ngarepku rawani ning mburi. Jadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedeng rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i wong gampange syukur. Ya ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama iku wibawa ngene. Ada tau menang ngene modele. Kadepi apa-apa iku. Lah nek bojomu kok nurut bariku balelo berarti ki wibawa. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kok gak tau tak kok apa sing do ngaji aku nengguri toat cek toat cek nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot senengane kok mikir sing sangger husnudzon nek wis nganti maknani berarti wong bingung nek wis utawa wong tenanan belajar ku utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele saiki ora dunia ku ditata. Di umat kok ana sing ra ngaji, ono apa ora ngaji? Apa katut kiai iki yo? Ono kiai pikir tekin. Kok ora ono pangeran. Ning ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ono ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran bres. Tobat. Mbrono. Bukan wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ada-ada karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, bodho Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saat umat ini serap perlu ditakokno. Lah aku mau ngomong Imam Syafi'i. Ya aku wibawa, jute ning arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya nyantokno wong iku koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i. Wong iku apike kadang apike mau didelok. Kaya bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nak mbok delok iku halus, tapi engko syaukun ida lamista. Tapi ri nak mbok cek. Kadang manusa iku kliru. Wong apike tangga, apike wong liya mau didelok kok. Nah, sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri, ya krasa. Ngerasa akrab utang, barang ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ngono. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok yo. Ya tak takoki, Pak iki jenis sing piye? Jenisnya dicekel yo dicekel, jenisnya didelok yo. Ini mulai ngaji, ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu.
Ya baturi aku turu be aku mumpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon batu iki. Itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Oh, sing ku iso sapa ra ros ra iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafi. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih itu semacam pelonco, kerai, nenggoni zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng itu. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nek? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku lane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten rungokno. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Yo mok sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, yo ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Soal hasil, lah dene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan bali nek. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru, Kak. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angele lho sini. Kowe ngidolak Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umure sakmene ya abot. Wong ngamali Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Kok nate ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau wis. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000
dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tempel 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok dia duit sak dinar. Gak iso tuh mau kamlaku kok. Tetakok ya Aisyah, jenengan ora iso tuh. Neng omahku iki ono duit. Dadi kok akhirnya Bilal bebo mlaku-mlaku bapak akhirnya ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Payah kepengin. Lah nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kowe wani niru sing. Nah kok niru sing enak. Nabi cingkrang balap cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi aku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong gue yo mikir. Jadi rasa. Nah iya, nah ada sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek ora niki maksude yo biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik bak ana sing ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhailu Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhailu Uwais Al-Qarni terus digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku kok klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" "Jadi, roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Wah, berarti Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino. Sing dicucup nak ra iso jaga atine ujuk. Jika ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lok nyucup kok didot-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji, coba alaman sunat ini rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin.
Orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang itu. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal dia ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Yo lek ngandani talzam jama'atul muslim. Tak takok. Lah jinan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, yo janut tak. Ane kula sering nak ngaji kuwi janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Tak kan kuat piye? Wong alim berat kan. Pun singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Was Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku iku sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono aku yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabri. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben nak ono ngradi duit dene ra disalahno pengira. Beras yo tidak blas, ben kalau malam itu gak ono wong di beras dene ra disalahno. Kewani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras satu pintal lho, kira rasa kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik supaya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kenyataane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ade toples. Yo toples yo ana 100.000 semua 100. Jadi perasaanku duitku itu koyo Nazarudin. Bertoples. Isine yo ora akeh, tapi ono 50.000 100. Dadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000, kadang ono tamu tak kei 100. Sawangane kok ijo akeh wong sak.
Bojoku kadang tak kok Gus atau plus kok gede to. Kowe aja takok iki ilmune wali aku. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Dadi kabeh ben. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah maka ana azharihinan. Api-api sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh kok ana ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan, no. Wis. Wa setan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah as-setanu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Hanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel ke sugese. Bar sugih lagi lo mau itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1000 dinar. Itu yang rupiah dinar itu loh, belum unta, belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4000. 4000 gram. 4000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengiran." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh unta berapa? Saya nyumbang di akhlas ya wa atabiyah. Wah, serah kebayang serah. Kowe nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kok mbek kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok ndi. Wah pola kan. Wong di dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Dhuwit sakmene ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra sudah kok 200.000, 100.000. Neng dia ini coba listrik menulis. Keruwetan kan, ilmu kelas tinggi ini apa? Wah, surah ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaduha fa intas tanibha kuntasilman li ahliha wa intas tadibha nasa'atka kilabuha. Fama hiya mongkorano te donya iku illa jifatun kecuali mok batang. Sifate batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Donya hakikate batang cuma sawangane kok apik. Alih kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu. Sing berebut donya ku asu. Ora usah tersinggung biasa. Kita iku wis wong dablek. Komentari asu tenang ae. Biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilab iku ijtidabuha iku ngrebut donya. Dadi sing ngrebut donya ku asu kabeh. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun tak sing gawe Mas Safi lho ora kula. Dadi kula ora melok-melok ngomong ae. Fa intas tanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun ta mongko sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung, kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa intas tadi lamun melok narik sira hak ing donya, ana asu rebutan balung. Kok kowe ape melok jupo? Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabua asu-asune itu. Mulane nak kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora sampe melok ngurusi donya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae. Kula nate crita niki ketemu wong alim sing jadi ning alim. Kula crita ngono niku. Imam Syafi'i iki iku anggere muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gerek. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani donya ku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi ku sono gerek tongkol. Lah iku ayo batang tapi halal. Lah
Sifai dunia itu supaya batangnya suku, supaya batangnya gereng. Ya lah. Takwil. Oh dia senengnya pol, begini dua semua senengnya pol. Aku tahu ngomong ini, dia seneng duit, aku seraling. Aku walian, gak di duit, aku langsung mikir. Kalau sering cocokan ke orang ngalim-ngalim angkatanku, mesti pendapatnya beda-beda. Kalau nanti diamuk malah ini kurang ajar. Gus, jangan ambil tamu, itu rapati cocok dengan tamu, wah secangkem buah. Ucap kok elek ngono. Jadi mazhab ini aneh. Padahal nak mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar al Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran. Niku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah sono bener. Kula niku sono bener. Kok jagungan niku ra mati. Dan iku sik urung pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab iso. Tapi dekne keberatan ono teori wong ora duwe duit kan. Dari gak realistis. Bisa ora di dhuwit ra masalah, Gus. Donya kan alas ra ono sing duwe. Dadi berkat di dhuwit ora alas semek pelem ra ono sing duwe. Saiki masalah terus mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saiki dekne rontok melarat. Kulo syukur. Pegatan uripe ruwet macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, Gus. Kulo tambah melarat. Kurang tak patut, tambah nemen. Kurang tak patut, tambah. Jadi kalau suwun iki sementing kabeh iku iki kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim niku nggih raja, Nabi Sulaiman nggih raja. Nabi Dawud nggih raja. Ane teng Quran nonton ayat apa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atarum wa min fa? Kowe ra iso. Dewe pangeran nganggo tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya tuh sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerak. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujunge Nabi Dawud sugih ya dienggo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu, sugih ya tahu. Bareng sugih mimpin Madinah ujung-ujunge nggo berantas kekafiran, nggo direkno tahu. Jika dengan kekuatan pasukan yang Mekah Madinah ora oleh dijamah wong musyrik, berarti pangkatnya Nabi digo menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Pak gaya aturan bar maghrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji. Jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh gak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih ora, kabeh ora. Tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan iki. Aku yo ora roh, kok sampean takoki pangeran, dunya opo sampean jawab iki yo ora roh. Aku lho duwe jawaban, opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Lah nek takok, ngomong niku ngaji. Tak pulang pisan. Lah kula kan ora. Kula teng omah yo mulang ning Kudus yo mulang ning kene mulang. Aku kan sih. Kalian kesempatan. Tak pulang pisan gitu. Orang. Wes muga-muga sepuro pangeran. Nggih, pokoke yakin Allah Rahman apa. Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Wakila Al-Faid bin Ibrahim. Wabu te abai sinten Tauban bin Nun iku kana naubiyan wa ahadu waktu. Yang tiang naubi, tiang daerah mriku. Wa utawi jenenge sapa bin Nun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini.
Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin ora ono kakak iki. Lha jeneng kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha untunge iku apa? Ibrahim. Ya padha-padha bin. Ya ning jenenge bapake kok ora ning jenenge anake iku aneh. Aneh ulama dhisik iku aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP ora. Pemenang registrasi HP ora ono. Jenenge akhirnya ya wong dhisik wis angel. Wawa te Dunun ngomong nggih mergo dekne terkenal mek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te Dunun wa auhadu waqti. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wawaru anan waro ini wahalan lan tingkae prilakune wa adaban lan ada. Wa kana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang nahifan kang guru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa khumroten kemerah-merah. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa Dunun bi abyad dintihyati kelawan putih jinggot ya mau ana siji loro ya nabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Iki termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah niku kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di-ACC di Thariqah napa Mu'tabarat. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Mat. Dia termasuk beliau dari Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun ya gurunya Mbah Mun ketika beliau ngaji di Lirboyo ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan kan. Yang di kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah apa? Sato itu cucunya Sayyid Umar apa? Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Enggak cerita Mbah Ahmad Su'aib itu, mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah. Sama beliau dilarang. Kemarin gini, "Cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki." Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Jadi saya wong ngarang ora niat ngarang kayak ora pakai disertasi terus gawe skripsi ku ora iku ora ape ngomong ning dosen go naik dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik ya do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ila Allah niku sepundi terus disurati. Lan jarane Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kok edae ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran. Kudu niru wong. Piye pangeran ku qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim. Ki niru pangeran ra mungkin. Ki wani niru pangeran ra mangan, ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi gak kasih pangeran. Lho ki apane? Kamu suwe piro-piro. Aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master. Alasane ketika pangeran nyebut wong saleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam Thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syaihin fasyaihuhu syaitan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan iki disekseni malaikat.
Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia iku nyebut Zinnon sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takut. Kowe iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim iku sifate siratal ladzina. Nah, dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Tadi Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi niru Abdul Hasan Asy-Syadzili. Abdul Hasan Asy-Syadzili niru Abdus Salam bin Masyis niru nganti to Sayyid Idris nganti to Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai Kanjeng. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe, cokot kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain, kan sama-sama manusia. Iya podo manusane tapi kono pinter kayak goblok. Ora ora beda-beda. Kono apal Quran, apal hadis, soleh ra tau pacaran, ra tau teduhnya. Kok terus mbok padakno kowe sing nasu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Nah, itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Nah, ini kaya kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya model ngeten. Lan kula gadah kitab itu nganti lali jumlahe. Kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kan. Lah nek sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan nggonku. Kula cek duwe seri doblane kathah. Bagiane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasanya tuku ya kangelan. Kalau kadang nak tuku nganti ke Mesir, ke Libanon, kalau pas rano teng Indonesia kita kena. Kita kiai ini soleh, anak nuri, tengahnya orang pati seneng duit itu. Nak jaluk tak kayak, tapi nak jaluk gaya-gaya nantok. Lo kita bagus banget tak kayak. Kan ketoro rai ini kan ketoro. Orang butuh muka syafah kan nunggu ketoro gaya. Lah ya tak cerita. Nah, mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya. Misalnya kita habis salat, bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin. Cerita-ceritane salat wong sing khusyuk. Termasuk cerita salate Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salate Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku usul ditarik gak kroso. Artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa soleh sing disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wes saya ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo henjak nanti. Ya jenengan ning ngarepku. Gak. Aku ora kaya Imam Syafi'i. Gak. Saya sangar tenan. Jos tenan. Wong kok tenange ngono aku. Kok tenange. Lah yo terus piye nek wong ngrasani aku? Berarti dia lu khianat. Lah iya. Berarti aku wibawa. Alhamdulillah aku apa? Nyatane ning ngarepku ora napa? Ora. Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumra laysa bi abjadil atufiyah. Kullu khaifin min syai'in harib.